Mbak Nandasari. Mbak Nanda. Wah, sowine jipuk. Dawuh. Aku ngasih sore meng nek durung krungu suaramu ki tenan. Mbak Nandasari. Nggih, Mas. Sugeng enjing. Wilujeng enjing, Mas Dalang. Aduh. Tasih semangat. Wes tasik. Oh iya. Ada cabene ya, miwiti pambuka gara-gara. Ayo, aja lali konsepku. Aku sithik oke ndek konsep masih ora sak tembangan. Ayo. Iki pambuka ning gara-gara kelangenane Bagong. Tahan tani ing kisike ati kang suci. Sewindu. Lenggah kemawon nggih. Yes. Lenggah dhisik, terus kalem-kalem ngadeg. Nah, ya iki sik lenggah sik, terus ngadege iki kudu endah, kadege iki kudu mat, kalem maju nuk. Ya Nandasari, Swindu kula atoke kagem sedaya pandemen ringgit ingkang mapan wonten tlatah ngrekok. Dados suci iki sampean sesuk ngene iki ya poso, Mbak? Wah, kula niki wong Islam kok. Oh, ngono. Wis sahur? Dereng tasik badine. Oh, iya. Lah niki wau jatahe pun telas, terus kula suwun malih. Ayo kudu ngono. Kudu wani nyuwun. Wajiban sahur ki kewajiban. Jenengan pripun pasane lancar napa mboten? Alhamdulillah lancar. Aku kemput lho, aku durung mokel nggih. Ah iya. Nah, yo acut nggih.
sembah. Matur sembah nuwun Mbak Nandasari. Ah, kiring kesih wektu.